ora ono dadi gede. blong. Blong. Saka dhuwur tekan iso ngerti ra ono jahitane. Silir. Silir. Isi saya. Paling penak ngono kuwi, Mas. Nek pas bolonge ya mergone mbok ora ngerti kok ya bolong. Nek ra bolong ya ora iso dienggo to, Mas. Ora ngono. Heeh. Mosok ora dijahit. Ya nek dijahit ya piye? Lem mlebu. Hah? Lem mlebu piye? Oh. Ayo, maksudnya ki dijahit ki men rada ora longgar banget ngono lho maksudnya. Ajengen apa? Oh, bawa.
Banyongklang balan sambati ambeli geboko ganti terus iya ya mergo iki ana kahanan sing ya nek jeneng kesehatan iki ora iso di apa jenenge di apa iki kira-kira nek sing ganteni kowe iki kira-kira ketampa ra Truk lah ya sing baku awake dhewe kudu ngelar budi ngasah kadewasan ya Mas Gading ya saka omah mau ya wis awake ora kepenak dadi awake dhewe iki mau aku dituding kon genteni Mas Gading. Oh, ngenteni Mas Gading. Iya, ya sing gedhe pangapurane yen ana keluputane kususe kanca-kanca warga laras lan Mas Gading nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya, wis ora dadi ngopo sing baku awake dhewe neruske kewajibane Mas Gading. Ya. Heeh. Ya, iki mau kutut manggung. Kutut manggung sing nembang Mbak Ayu. Ya, Mbak Ayu. Wah jan cemengkling kepenak dirungokke. Wah iya wah jan kaya pakanane apa ya Truk? Wah ya mbok menawa karo Mas Keswan iki nang omah iki diolahke ramuan-ramuan tradisional sing marake swarane ning apik. Ning kanggo Mas Keswan kok ora anu ya. Ayo aja kaya ngono urung. Mas Keswan iki ramuane beda. Oh. Iki mau karepku ya kakangku Pak Keswan ki sing takon maju. Wis ora. Aku tak ngendang kowe. Ha ayo ora apa-apa sak kamat-kamat ya. Heeh itu. Monggo iki kudune sing iki sing gaweke ngeteke iki kudune. Ya ora kudu. Heeh. Ya wis. Iki mau kutut manggung. Heeh. Monggo sindene herek-herek kaya ngono Jiro Lupat 6 7 8 9. Wah jan. Heeh wah jan nyenengake. Heeh. Upamane sing tanggapan aku urung tau kok sinden sama ngene. Urung ta? Urung. Nek iki jan maer-maer. Ya. Monggo iki sing wetan. Oh 10. Gusti Allah Jiro Lupat 6 tuwa 9. Oh. Wingi Bu Pras ya diitung kuwi grup e anggepe. Oh. Heeh, grup e. Ya. Ayo coba saiki nanjake Bu Pras. Aja nyepeleke Bu Pras. Bu Pras ki penggemare akeh. Oh, ngono ta? Ayo Bu Pras ditanjake. Arep apa? Iki mau wis kudu nyongklang. Oh iya. Heeh. Sledroke. Heeh. Songo. Moji. Maru. Arep ngopo iki? Ya. Ya nek Bu Pras ki nek ora sing glinding-glinding iku ora tonjok. Oh, monggo nek jaman semono dek isih muda ki senengane glindingke sapa ta sapa. Mbok menawa ki glindingane ya isih isa digunakake. Weh aja disepeleke kuwi. Kuwi jamane para brondong-brondong yang kepe. Ya, glathik glinding Bu Prastiwi, ya. Oh. Nggih, sak kamat-kamat. Nggih, sak kamat-kamat. Nah. Deg-degane aku. Ngapa to, Reng? Deg-degan tenan. Heeh. Ya wis kudu sing semangat, heeh. Monggo ya urung tau lakoke lakon iki. Ya engko dibuka bukune nek pas nggon lagu-lagu. Ya ana naskahe kok. Ya, ya kok nek balungane iki ngerti nek nggon nglakoke urung. Yo. Ya mangga Bu Pras.
Cinepitno ngawur. Anggepe senengane jepit-jepit ke kaya Mas Danu wae. Heeh. Wah. Ayo apa? Sementing dhewe amit-amit pasang kalimat tabir reng. Heeh. Monggo ki piyai-piyai dalang para senior-senior ning tlatah Klaten kiwa tengen kene. Oke. Lah iya. Sing penting awake dhewe iki kula nuwun. Heeh. Wis ibarate wong jangan ki nggo bumbu-bumbu rasa. Oh iya. Wadate kene iki piyai-piyai dalang sing wah jan wis nggon lakon, nggon sabet, nggon anta wecana, nggon suluk ki wah. Wis ra sebaene. Heeh. Wis amit-amit Kang Garing. Iya, amit-amit. Kowe niki wis jan piyai-piyai dalang. Wah. Pokoke. Monggo. Ulukune sleret direm tur mantesi halo manuk empret pating sruwit wit calurutan kenirang ngupati pangan piuk padam piuk padam piuk iya halo ya manuk petet diet pating cruwet wis iki wis wah jan ngasih makler wae aja karo ngemakke naskah iya wah iki mau Ibu Prastiwi mongko sindene ana 10 iki sisih kono Bu Pras kulane Bu Neti kulene meneh kuwi Mbak Hafidah kermenane sing demung wis wah anggere sing demuke nek Hafidah ngono wah
Ndemungi tabuhe loro. Sing kok loro iki kepiye kok? Sing dhuwur nang neng sing kuwi apa ta tegese? Kuwi lho nggon anu sikil iki karo ngapit tabuh dadine karo ngene iki lho deg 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 ngene iki. Karo kaya nek ngeprake lho di edeke telapane. Kayake ora kayake. Ora. Wah, Hafidah kulone meneh ya kuwi Bu Ayu, kulone Bu Ika. Wek udu. Heeh, Bu Ika. Bu Ika kulone meneh Mbak Elisa Urcanus Alalasu. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Kulone meneh. Oh, Mbak Tatim Sikik. Heeh. Aku iki semono ora ketok. Mongko gedhe lho Tatim ki. Heeh. Gedhe kaya ngono kok ora ketok. Lha awak penduana sarai kok mripat tok. Mat waske dene wak penduana ngono. Kuwi aku waske aku nek waske dhuwit. Ya, wah aku seneng mau nek pas edan. Apa? Aku kaya pengen nuntun kae. Lah ngopo? Wah. Karo pengen kedusi. Ya. Anake tadi ora anu ta ora anu apa jenenge aul-aulan. Ana didusi ya wah. Nek ora didusi lembab. Mbak Elisa, kula neneh Mbak Ika, iki Mbak Saras. Sing kene meneh Mbak Endah, pojok kene Mbak Orija. Iya ya, wah jan. Iki mau wah jan do telat. Oh, ayo di ngapura pokoke njaluk ngapura kali warga masyarakat kene lan ana ing gereja kene. Heeh. Oh, heeh wis ndedonga muga-muga saya ngrembaka. Heeh. Lan Rama-rama diparingi sehat wal afiat. Heeh, pokoke tutuk gone ngomong anak putu lan para umat-umate. Lah iya. Lan pengurus-pengurus dewan kene ya muga-muga diparingi sehat wal afiat, panjang yuswa, rezeki lancar sak kabeh. Lan para umat diparingi sehat kabeh pokoke, ratak piji-piji. Amin pokoke. Yo. Sehat. Alhamdulillah. Iya. Iki saiki nanjake coba tak dialog karo Mbak Tatin. Mbak Tatin? Mbak Tatin? Halo. Halo. Wah. Selamat pagi. Selamat pagi. Waduh, selamat pagi. Kamu semakin pagi kok semakin cantik ya? Kan dari dulu. Ayo. Kamu kan kepencut sama gue. Ambil. Bel gedes. Wonten dawuh menika, Mas. Ya pokoknya ya membantu ngono rame gur aku ijen. Ya malam hari ini juga ada Mbak Elisa. Iya ada Mbak Elisa. Alasu. Kowe mau wis keringetan ya? Sudah. Anang sing ngelapi ora? Ora ono. Waduh. Areng apa areng ngelapi? Ora arek ngejoke proposal janu tak kon ngelapi. Modus. Alhamdulillah. Ngelapi dhewe pun iso. Wah iya iso. Kalingan zaman biyen saiki wis dadi bintang tamu, Reng. Piye? Biyen kuwi lak ngerti. Ah piye? Wayangan ning Lampung nderekke Pak Seno. Heeh. Ning kapal. Wah, jan wis. Lah kepiye? Kanca-kanca ki nganggo sandangan sing apik-apik nganggo kuathuk jin, nganggo kathuk cekak sepatonane. Tatin ki nganggo apa? Daster. Sapa? Tatin kuwi. Lah nek ya aku rak metu saka bis kan ayo kemekelen. Lah mergane apa? Lah nggon ngisor kelek kene iki bolong. Wah, dan titin kok kowe iki merajak karo Pak Seno nganggo anu sing apik ngono kok nggo daster. Alah, sing penting nganggo nutupi. Mune ngono kowe. Jenenge wong wedok iki paling penake nganggo daster, Mas, tak kandhani. Dadi daster kuwi kan ora ono get-gete. Oh, ora ono Dadi gede. blong
Blong. Saka dhuwur tekan iso ngerti ra ono jahitane. Silir. Silir. Lah. Isi saya. Paling penak ngono kuwi, Mas. Nek pas bolonge ya mergone mbok ora ngerti kok ya bolong. Nek ra bolong ya ora iso dienggo to, Mas. Oh, lah ngono. Heeh. Mosok ora dijahit. Ya nek dijahit ya piye? Lem mlebu. Hah? Lem mlebu piye? Oh. Ayo, maksudnya ki dijahit ki men rada ora longgar banget ngono lho, maksudnya ki ora isis banget. Jenenge ya dudaster nek ketat ki. Oh, dudaster. Arep lelen ro aku kowe. Ora. Aku ki gur kelingan dek semono kok. Kok saiki kaya kowe iki ya ambiyen ki pakaianmu kaya ngopo? Wah, aku saiki dadi dalang mondang. Waduh. Tekan ngendi-ngendi. Wani apa kowe ayo ora omong apa? Aku kowe kelingan karo kowe iki ya nek nang pinggir dhewe kok ya ora wedi ki ngopo nek numpak kapal kae. Kae iki arep nglalu ra situ. Apa kowe iso blesek? Blesek nanti. Lah nek kowe pengen ngalu ning laut iki pelampungmu kaya ngono kok. Maksudnya ra iso apa jenenge ra iso tenggelam. Iso ya. Kemambang tetep anek kowe. Zaman biyen kowe mung jaluki pangananku to. Ha. Saiki wis ra wae apa sorry kok njaluk pangananmu sorry aku ora. Allah. Iki nembang ora zaman biyen. Ayo nembang. Zaman biyen wis yang lalu biarlah berlalu. Apa? Menjadi apa ya jenenge? Ya kuwi carane iki sing biyen ki wis elek. kena nggo cerita. Kena nggo cerita. Saiki wis kaya ngene alhamdulillah disyukuri namung sak derma nglampahi, Mas. Ya sing baku kuwi mung ndedonga ya, sing penting iki kanca-kanca diparingi sehat. Amin. Ha iya wis ngono kuwi lancar rezekine. Amin. Ayo sapa mas sing nembang aku mau ora gatekke. Sing urung nembang? Ayo, kowe. Sing dhewe-dhewe apa sing? Ya sing dhewe-dhewe. Sing dhewe-dhewe iki mau Mbak sapa ki? Abida urung. Waduh. Ya Abida. Mbak Abida ini suaranya wah, cocok iki nek Mbak Catita Abida. Ayo kaya ngapa dik? Kon nyekel mike kowe? Heeh. Ayo. Ayo jumeneng ra apa-apa. Yes. Apa sungsung kagem warga masyarakat wedi Klaten kene, heeh. Ayo jumeneng. Ayo jumeneng. Waduh. Sampun jumeneng. Wah yo maju no. Kowe sing maju aku sing kiper. Ya. Mau apa ya sing urung dipinangkani mau Mas Janu napa mau sing urung dipinangkani? Oh, lara gatekke Janu. Lagune Mbak Elisa wau. Heeh. Mbak Elisa napa wau? Heeh. Wau saking Pak Gatot mintanya indah rencanamu Tuhan. Nanti kita ganti Derek Dewi Maria tadi udah tak kirim teman. Oh, ngoten. Mangke mawon nggih bar niki. Ya, saiki kowe slendro. Heeh. Imbang ana katresnanku apa ngono. Slendro kok anu to Mas? Iki kepiye? Pelok. Mas Dalang. Apa? Aku kur manut kok iki. Mas Dalang ngapunten izin. Nggih. Menika ada ucapan dari Pak Kasman. Nggih. Sugeng Ngambal Warsa kaping 7 dasawarsa Walah. Gereja Santa Perawan Bunda Kristus Klaten. Mugi-mugi ndadosna berkah kangge sedaya umat saking Pak Kasman Gereja Santa Maria Assumpta Glondongan Giri Sonto Kabupaten Semarang menika. Ya, matur sembah nuwun Pak Kasman. berkah-berkah. Menika sampun dipun aturaken. Ya, ayo Mbak Catita napa? Kadung tresna. Rino wengi. Janek weruh Catita ki ra piye? Wah, aduh. Aku ki tau delok wong ajar ngepit ki ngapa? Lah kok aja dibahas ngono kuwi lah yo isin mah aku ki. Aja isin ning panggung ki totalitas. Heeh. Sungsung kagem warga masyarakat wedi Klaten kene. Ah. Heeh. Nek muni kelangan sedel ngono to. Lah rasa nganggo sedel to. Heeh. Sing penting kok aja ngetrok-ngetrok mbok menawa kecer ngono sedele. Mas Wahyu niku tesih enten Wah. sedele. Tese. Tesih
urung gogrok dadi. Oh, berarti aja ngentrak-ngentrak lho, Mbok. Do, Afito. Nggih, isih tememplek kok niki. Mau aglodak. Iya. Yuk. Rina wengi. Yuk. Rina wengi dadi yati tan ayo tanpa tanpa nindra aku kaget ya Navio tak kira ki tanpa sedel wah ora kaya ngono jan kaya tenang lho ndakan ki ora ben viral ora apa-apa kayungan marang selirane halo tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna halo tan liya amung seliramu kok seliramu sliramu Satema. loro Ya. asmara Yo. lamat wis katon tejane yen kok berangkat tenang sarang aku wiratane sinawan tak amboseni yen pesebut limpu patut yoto Iya. Bar iki didangdutke nggih Mbak cita-cita.
Ya, senengane sasar susur. Bacane sarwa asri Ya. Yae ayo sembah nuwun. Aja nggo ati lho Mbak Hafidah, lek guyon iki mau. Mboten iki nek ngangge ati ra sedeng. Lah sedenge nganggo apa? Semono. Heeh. Sepur wis sesak anggepe. Ya, iki mau apa mau? Kadung tresna. Ya, kadung tresna Mbak Hafidah. Sing urung adeg sapa? Mbak Saras. Oh. Saras. Iki walah buriku langsung wah iki cintaku rumangsaku sapa-sapa kok dicinta, Oriza ya dicinta. Ya. Ayo peloke Pak anu Bung. Ji. Ayo disepati. La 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 la. Gling gling. Itu mau seperti ya Mbak Saras ngucapke kagem gereja
Gereja ndi, Mas? Wedi. Gereja. Ya, ucapke. Gereja ngendi? Santa apa? Santa Maria. Santa Maria Bunda. Kristus wedi. Ayo. Ayo. Paroki Santa Maria. Paroki Santa Maria. Nggih, mugi-mugi sami diberkahi sedayanipun. Amin. Sami sehat. Amin. Panjang umur, lancar rezekinipun kagem Iya. sedaya mawon. Dayanipun. Amin. Sampun, Mas. Ayo, yo. Apa? Ayo pelak apa sing kira-kira ki seger. Seger dua piye. Rada kempling. Mau ana sing incone. mau ana sing nyuwun rada kempling saking anu warga wedi kene. Ayo, sapa sing duet? Wah, apike ya mburiku iki. Iki mau wis muni nang mburiku, rada kempling mau nih jalur rada kempling gek engko karo aku. Walah. Nah, ini duda kempling ya. Ayo. Ayo, ya ora ligo rapopo. Ya ngadeg no. Adek no, ayo no. Kaime ka. Ndak pundi bayu pada tidak pundi nenoni nononi katingaran tindak wae ora numpak taksi. Ayo, Mas. Ngawur iki cicara apa ya? Oh, Bisa kuat toh, Mas. Sih. Kuat ngantuk. Nah, ngono kuwi lho, bisa kempling. Sing kempling. Ya, Mas. Ayo. Ayo badut ke. Yo. Tang tong tang. Tak pundi ayo pada tindak pundi pingarep tindak wae numpak taksi apa rawati Mbak Ayu badhe tindak pundi
wae ratu pantaksi dhewean apa ora wedi Hei, kula kelaparan topil wong lakan golek ngomong iki pun ayu ngoblong perawan rondo ora percaya sing komplain apa wah Jan, mesra tenan. Ayo menjiwai kok ya. Iya, Mas Jan. Kulino duet. Ya. Jam piro reng? Ya eling wektu. Iki monggo iki dawa banget lakone mburi. Wah, apa-apa metu. Ana macan. Ana ula. Apa meneh? Gajah. Garuda. Ah iki mau isih eneng siji apa sik wah iya. Oh Mbak Elisa wau. Ayo, napa Mbak Elisa? Si jingkas. Nggih, niki wau untuk Pak Gatot yang udah transfer lewat Mas Agus Kucluk 500.000. Ya. Ini diganti Nderek Dewi Maria nggih sak kamat-kamaran. Nggih. Nah, Dewi Maria. Nah. Kepi lagune? Dibuka HP-ne kanca-kanca. Heeh. Pun kula kirim wonten grup nggih. Ono grup. Nggih. Kok aku ora melu iki? Grup apa iki? Grup sing gambare Bagong Kolor Abang. Oh, rak ngono. Wah. Kolorku biru ya. Oh. Dadi ora grup. Ya. Ya, nggih matur nuwun Bu Agnes. Sami-sami. Iya, di WA karo Bu Agnes. Mboten napa-napa, mugi-mugi sehat Mas Gading. Ya. Yes. Yuk. Yuk.
kagem Mbak Elisa. Iya ya, wah iso dilebokke ning gamelan ya. Wah, wah jan. Ora nyono, ora ngira. Heeh, pancen jan nyenengake. Heeh. Wis muga-muga berkah sak kabeh. Amin. Ya, yo wis jam 2:30 kuwi dirampungke dawe saka Mas Admin iki kudu sadurunge nabrak adzan subuh awake dhewe sak kanca kudu wis paripurna. Oh ya. Heeh, pokoke wis anange njaluk ngapura lan nyuwun donga pangestunipun lan nyuwun dongane kagem warga masyarakat mugi-mugi Mas Gading ndang sehat. Amin. Wis ya wong lagi asam lambung, lambunge lagi asame lagi munggah. Nang kene iki mau tak delok saka mburi wah jan sak kresek. Le madang bali metu. Oh, yo. Moji ngin angin amit milir Arum-arum lumrah pancaran sari ngin angin amit milir jaran sari kakek tresna niat seteran isap sarine rengangan si kumbangiku aku sejak ini matu semane bukan